Iki tangan basane apa? Iki tangan basane asta. Tangan tengen gumuluk sego. Tangan kiwa kae ngrogo gua masuk Dik. Gak aku. Nangem lho. Lakonmu iki kae. Apa anget-anget kuwi rasane. Kuwi ngono apa jenenge? Apa kowe ra ngerti jenenge? Kuwi ngono. Lebokne wae pitik wae. Dadi dilebokne nggone pitik matek ngerti uange to Dik. Delok Rego-rego gua nge. ndok lho pitik lho guane. Ah, paling duk paling. Sumpah kuwi sumpah. Masa gua cilik lho, gua gedhe. Kuwi engko susu gedhe lah pokoke jempolan iki koyo pitike ya muni petak-petak. Iki weteng basane apa? Iki weteng apa Mas? Mbah. Weteng apa Dik? Ramadan. Ramadan. Madaran. Madaran. Ramadan yo. Kowe iki jane posoan apa piye to? Madaran. Nah. Iki weteng basane apa Dik? Percil, cil. Kok enek ngonane bareng ya. Iki weteng basane Madaran. Dik Yuda, da. Kene apa wetengmu kroncongan? Sebab mau ra dikei mangan ngan. Dikei kotaan an. Mangsamu iso Ben ringkes kaya. mangane komplit kae. Bocah